Lah kowe ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrawili ucapake karo grojogan. Nerwete kaya bethe suwun bawa tegaran. Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entuk-entukane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinur Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe lak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye to nek ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya dene lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya Kresna Badrakumara. Tekane Negara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbale Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek endang loro temen bakal digarwa dening Swana Mandrakumara. Yo lo, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono apa piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta. Ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra Nata ing Ndarawati ya kuwi ndang loro temon. Mula Kresna praptanipun Kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin anggebun-bun enjangan jejawah sonten. Angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmaja Mindang loro temon. Bakal ndak dhaupake kelawan Lesmana Mandrakumara. Kumara. Wah, niki wau pun ngentek-entekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alur-alur negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mongko lajeng tumuli badhetipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun ngomong dhateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Mekaten Bapak. Iki nggih. Lesmana Mandrakumara, Atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sapraptanira Lesmana Mandrakumara. Nonamit pasang Kalimantabe tinebekna ing iladuni dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa Madukawa Siwa Kresna sirayang manggelung jagat Dewa Bathara. Iya nggih tak tampa pangestuning wakmu Ndarawati tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming
tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan geganti laning ati kula. Inggih menika endang lara temon kulon praga. Endang lara temon kulon praga. Temon menika rak kulon praga. Kuwi Atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi endang lara temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Kula nyuwun dhaup karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mendrawati yen kowe pengen dhaup karo endang lara temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan Negaring Ndrawati naminipun endang lara temon. Bener. Lesmana, wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yu endang lara temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat kok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu Negaring Ngastina, kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo endang lara temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana, wonten dawuh wae. Kowe aja jejereng wirang karo Wakmu Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke endang lara temon. Sing wigati endang lara temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo Wakmu Mandura. Aku ingkang kajibah nglamarke endang lara temon. Nek nganti endang lara temon kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditampa ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya putu. Ditampa endang lara temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna. Sampun. Lair batin, lair batos. Wah. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wenang tumraping endang lara temon kuwi dudu Wakmu Ndrawati. Nggih. Ning endang lara temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen pancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring Atmajaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni, kowe aja nganti lara atimu, gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana, sendika ngestakaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone endang lara temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane mrak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Monggo nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh, aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane endang lara temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku endang lara temon.
pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu Endang Loro Temon. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang. Terus kula takoni, kowe sapa, Nduk? Ngaku nami Endang Loro Temon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho wae. Iya, iya. Kula meng crita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kaliyan Raden Lesmana Mandrakumara. Sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan, terus kula tanting. Nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon, kasatriyan semene gedene kithekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang kithekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh. Wong wadon niku boten tau gedhek karo anthuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha. Nek Endang Loro Temon purun kalih kula. Boten sranta rasaning ati, boten kuat nyawang Endang Loro Temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah, isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa, iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bopong Endang Loro Temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang impen kula rampung, kula grayak-grayak tak kira Endang Loro Temon ten jejer kula. Bareng kula grayai kucing Candramawa, kucing jaratan keparat, kucing kula candhak kula banting. Jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik tinggine mubal. Terus sare meneh, sare mleh. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rong tutup niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedokan. Ketemu sapa? Bakule mie ayam. Sir-sirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi Lesmana. Aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene rajama-jama. Ya wis ben, wis rasa tok gagas. Mulai nyang saking menika wae kula nyuwun kanthi sanget Endang Loro Temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wong Prabu mboten marengaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira, mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan, ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wae. Imbang. Heeh. Ah, menakan Petra Padararja sak pratamu. Perembandurna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandrakumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petro. Oh, nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih, Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih. Bagong Padararja sak pratamu. Lho, Penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk, Penemban. Iya, tak tampa pangestuku tampan ana, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya Bagong wis ora kepenak. Petra Padararja, Ndara Sencaki wilujeng
Bagong Podolarjo. Ndara Sencaki wilujeng. Petro Podolarjo saprabtamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bakti kula kunjung nggih Den. Ya. Bagong Podolarjo saprabtamu. Pangaturipun Ndara Udawa wilujeng bakti kula kunjung nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ngono Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. Oh. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok glelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae tro iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apunten ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk aturna paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petro sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniku ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya, teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar. Kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng. Karo bapak dijenengi Bambang Senep. Oh, Bambang Senep. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh pita, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Samploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok. Bojo kula ora tau nang omah. Lah ning ndi, Gong? Mbok kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Nah, maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, heeh ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane wis males. Jelek aku. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbok kena penyakit corona lho, Tru. Corona itu penyakit bisu kok lho. Corona itu komunitas rondo anyaran.
Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok modal. Lah terus wigatine, lah sasampunipun Bambang Sren menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Sren menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Sren menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Sren niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Sren, "Lah sapa le sing arep tok rabi? Anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Sren niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap. Anu palakrama Sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekak-ceket lho. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki. Nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Sren adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Sren. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Sren. Nek Bambang Sren ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Wis cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlingking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana panglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaud dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karangkadempel, omong karo bapakmu matura. Yen Endang Loro Temon wis bakal ditanting daud karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir knetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya
wadanani rombranang kaya kembang worawari. Oh. Bagong kok menyat saka nggone lungguh. Tumuli jumeneng padha karo Nata Ndrawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndrawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora bae-bae lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar, nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon, ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndrawati, nek nglamar Endang Lara Temon, nek Sinuwun Ndrawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak jupaki pisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek detku, engko. Ayo. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Narendra titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sak kepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang arepe Kyai Prabu Ndrawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan ngono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkem kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean Endang Lara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sang Hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur. Bromo. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndrawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa nglakon Ndrawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Lara Temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndrawati? Rawe rantos marang bakal puntung legane atiku. Lah kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndrawili ucape karo grojogan nyerwete kaya betes suwun bawa tegalan. Bagong diar kowe. Kapokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entu-entuane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe lak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh.
Lah piye to nek ora dadi? Sare. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Lho, jopo wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jarembukan. Oh iya dene lali. Kowe tak jarembukan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula, kowe mau ngopo? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya Krisna Badrakumala. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbale Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek Endang Loro Temen bakal digarwa dening Swana Badrakumala. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono apa piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temen, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, wala dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan nek kate dayan. Siar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Diang. Nanti papane wong nek Kati Dayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane nek Kati Dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane nek ayo dijajal kowe karo aku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Temen. Wah, mati dereng aku bola caedan kan banget. Ayo, metu to. Wah, menungso tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuh sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Ah, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene
digawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora duwe mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo apa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, Bagong. Aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Raratemon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe Lesmana. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora wis nesu ora iso-iso tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Ana wong ditotho iki kapok kowe. Mboten Raden. Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, Prek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ora. Kene ngarep kene. Piye Dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Raratemon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mule niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang Raratemon jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe, gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang Raratemon timbalana mrene lho ngisrahaken dawuh. Nah ngono tekuse adil ora ora. Oh, kelurahan kae duwene ming Wesi, Kiai Drim. Kiai Drim dengkulmu mlocot. Sing nabuh para dewa. Terus napa? Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Deboksa Sapa Cindhe Parijata Kencana. Kayu keplu. Klepu. Ora guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu.
kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok swasa pupus cindhe Parijata kencana engko gek sinom udu sinom Parijata ora nganggo sinom Parijata kencana sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara wis nek Rasida Rabi nek wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae nek nggo gajul-gajulan bangane golek anak ratu ora kelakon gelem ranet wis engko tak tepungke Prastiwi wong asik tenan ya nek arep mati nom ya peken kowe glundung-glundungke beres wis bangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temen. Wes, mengko ndak bapak malah kokan mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi ya sing ati Setyaki wonten ing barat utawa wonten ing barat jin tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartaning tumanduk ana ing Perut Sindrawati hei kasinggihan mekaten tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok manangaken remaning kawula nggih ngestaken dawuh babar wisan budana kang padha sibuk ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andon pupuh ngestaken dawuh dun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa piye kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kowe tak omongi kowe apike rasa perang merga iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat piye wis pokoke aku ora iso ngaturake lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lantang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabor ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa ae. Ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus nek kowe karo aku mundur isin. Nek aku gak lho nek kon perang.
Lah kowe mau nantang Sinun Baladewa ki karepmu piye? Kamu goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur. Kula jeret rembelane kowe ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinun Mandura nesu, sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke nek Baladewa sing maju tandhangono siap ora minggat lho ora aku tak tuku es teh lho ngelak ya aku nek nyile 2000 lho asing wingi nyile 5000 urung balekke kok sisane tak gunggung sungsung 7000 wis ora iso njaluk sing kowe sing bayar aku oh iya perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawi gelarira wang-wang Petruk kantong bolong Ndara Kartomarma ya ana ing ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora weruh bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tok sing wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Snetra Sida Daup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Snet luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi apa wong lima Petruk niku nek bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong telu papat lima Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tinjung akhirat nyawamu kene merganing pati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemewat kowe ngregem jimat kowe wani dados siabang kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dretane karowanmu kendara dening Kanang Sotama kula ladeni Ndara
Waduh mati ya. Tumbaknya mati modal edian ora apa-apa Petro ngopo aku izin bilang-bilang begaman wis anu sing tuwa meneng awakmu ya saiki kowe genti Mbaleso aku lah bakal ganti waris dulmu ganti ati kala kalau ponokan Petro disialke ning surat kabar bilang bebalang ning nganti kala kalau ponokanmu asal derajat baru jar kinar tak buang wayang anyar nek ora tak buang skenarone kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora wae kula kan mungso Petro wae kalah pangestripun Petro kekuatane ngedapi-dapi kula sumanggaken kula sampun boten saged nglawat pejah kula man nggawa tumbak Petro nyaut arit gedene Raja Majama tumbak disendal arit tiba teng sirah kula nek boten sirah kula sigar dadi loro untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sapenake dhewe lah. Piye, Dul? K.O. Kalah. Mengetenipun kawon, Man. Mungsu Petro kok kalah iki. Mbok ora cok ngembe karo Petro. Nek sampean ora percaya karo kadadian Petro mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petro ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanan. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep endi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal wale. Wale muntalpil cilaka lah iya sapa sing urung maju muatak Citraksi arep maju kok selo menawa selo ngomong suwe Petro Paterono wis rampung kok pon kok cepet kula niku nyambut gawe cecek wis rampung pon ora kowe iki mau rono ngopo sampean ngomong napa Petro Patenono lho Petro to heeh lah krungumu wah salah komunikasi man kukrungu kula Citraksi ana krupuk entekno kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke.
Akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke krupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampean ngomong Petruk patenono ning kula niliki cakro. Ade. Terus maju. Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Supaya aja sepi, Mas. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo kula mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalayo riwun. Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus godel bingung lampahing kuna para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ra apa. Gedhabyah kok kan cacah ngrebda tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas. Petruk kan nombolo. Ora mikir kono-kono, dhuwur wancana aja takon tusuk glandang mengko dadi apa. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya. Nek mati manggre dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah didoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketahe. Prabu Baladewa teka. Petruk nanti Bagong, Petruk mboten wonten. Kowe ndeleke Petruk nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya bismillah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Nek senek adikku cah bagus. Semir bedene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku batin ngrekoso kaya ngene mungsuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petruk ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngopo rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng dong. Mundur. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku lek mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku,
ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapae, Tru? Kowe ngapae? Lho. Lho apa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Kowe nggo ngono ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok tok talekke nggon sepatu to. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo ngijen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo ane. Aku iso dadi Baladewa to. Ah, ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ora jamak-jamak. Jagat dewa wae. Ya jagat bae Nenggala. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo cocok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro kandhong ngono. Wonten dawuh. Sawa sing gedasi ora kowe Petro. Sinuwun mandura. Celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajane iki gliyahmu iki top iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Andangi kok. Oke. Petro kandhong wonten dawuh sini. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jang. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkepe. Oh iki mujak-mujak adine wani kok. Wis nang ngono kok. Tru. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye? Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cukenaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngatur. Oh, apa ini? Wah, aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tataran nyandang Tara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekarsane. Ora usah bengok-bengok. Lha iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengal kuwi. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora paling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien.
Prabu Ambeien. Setan lah tatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso lah tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah manus-manus jajaran. Wani ngembari marang Mangasena Mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lek kunyil nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki apa? Setan tatanan Baladewa kaya gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manus-manus jajaran. Iya iki. Iki apa iki? Lho, karo dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ra usah gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis arep ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok ora Bu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wah iki lho dherekaken ora. Wah, ayo. Wah, mati kok ora Bu. Kok ora Bu. Mati enak kok ora Bu. Resna coba pisah. Ayo. Adega kok ora Bu. Ora Bu Latri Kendel. Kok ora Bu Latri Kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Lha Cacandala satu pantas menuju lanjut Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil cekel. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggali pun Kakang Nayarana. Kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo iki piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Ora bulerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah dhuwar karo Baladewa setan alas. Iyai, wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe malah karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken niku kok Prabu Mandura. Panjenengan niku ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho,
Dimas Setyaki. Ora Bu Kasinggiya. Padha becik sawratamu jan. Nering sambi ora Bu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kuwi ana sing Mandrana kula kembang karo Pak lara atiku, Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra pun Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih dipanggung ing saged tata jalmi sangajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Sristya Warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara ayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Debuk Swasa Pusti Dewari Jata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula Endang Loro Temon Koko Prabu. Ing Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Dewak Swasa Pusti Dewari Jata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna bakal upaya golekane muga-muga nek iso ngaturaken iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon Koko Prabu sembah kula ingkang mringjeng karo waduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyampluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Kyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusika Seta. Kusika Seta, Kusika. Gamelan Lokananta kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Dewak Swasa Pusti Dewari Jata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti kok. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Narendra Mandra kaya ngono ku ndak malah dadi dukane Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina, Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula nek salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa.
Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula mak slep terus kula dadi Baladewa. Lah arep saren pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Kene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujude ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wong amu. Kene nyaket kene. Gak ndak dicocok.